G, we are amazing. Yes. Perkenalkan, nama saya Septia Rahma Pramudia, mahasiswa PPG dalam jabatan kategori 2. Pada kesempatan kali ini, saya akan menampilkan pembelajaran bahasa Jawa dengan model Project Based Learning, materi membaca aksara Jawa. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun kabar adik-adik? Saya alhamdulillah saya sehat. Wonten engkang batuk-batuk, watuk-watuk, pilek, meler. Kondisi udan kaya ngene awake dhewe kudu njaga kesehatan. Yo, saderenge miwiti pasinaon dinten menika, monggo dipimpin doa. Ketua kelas mimpin donga rumiyin. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya rasulah. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah kita sampun donga sesarengan. Monggo adik-adik menyanyikan nembangake lagu Indonesia Raya rumiyin kanggo mbangkitake jiwa nasionalisme kita semua awake dhewe. Ya, monggo berdiri. Hiduplah tanahku, hiduplah negeriku, bangsaku, rakyatku semuanya. Bangunlah jiwanya, bangunlah bendera Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Oke, matur nuwun adik-adik saged lenggah rumiyin. Nggih, sampun gandeng awake dhewe iki isih ana COVID-19 durung rampung, mula adik-adik tesih ginakaken masker. Sakniki saderenge miwiti pasinaon Bu Septi ingkang lepas masker, copot masker, adik-adik tetap ginakaken masker. Adelia wonten Bu, ngoten nggih. Terus Afifa. Nggih. Alfikru. Sip. Alisa. Nggih. Anaska. Arya. Nggih. Ata. Nggih, Ata wonten Baim? Wonten. Materi sadurunge awake dhewe basa Jawa wis sinau apa ya? Gandeng wingi wis sinau nulis aksara Jawa, saiki sinau maca aksara Jawa. Ngoten. Terus tujuane pasinaon enjing menika apa? Tujuane apa to kok kudu iso maca aksara Jawa? Bedan awakmu sinau aksara Jawa kanggo apa? Nggo apa? Kanca sing pasinaon tujuan pembelajaran bisa memproduksi alih aksara bait tembang maca pagambuh berhuruf Jawa ke huruf Latin. Saderenge miwiti pasinaon, awake dhewe coba nyanyi bareng-bareng. Ngerti lagune Padang Bulan ora? Piye? Padange bener leres. Nah, iki liriknya Bu Septi ganti, judulnya dadi Lestari ning basa ning nadane ngginakake nada Padang Bulan. Yuk pro kanca sinau basa Jawa. Basa Jawa, basa kang dipeni. Yen dipraktekne bisa agawe lestari ning kabudayan Indonesia. Tepuk asor rumiyin. Sing wis ngerti naskah Carek sapa? Carek kuwi apa to? Ora ana sing ngerti ya. Carek kuwi tulisan tangan. Berarti awake dhewe engko bakale nerjemahake alih aksara Jawa tulisan tangan. Bu Septi badhe bagi kelompok. Berarti iki dina iki digarap ora kanthi individu nggih, tapi tugas kelompok, nanging tugas kelompok. Kelompoke piye? Kelompoke kaya sing Bu Septi share wingi ana ning WhatsApp group. Nah, saiki adik-adik wis lenggahe, lungguhe wis plek karo sing Bu Septi share teng WhatsApp group nggih? Sampun.
Bu Septi paringi wekdal 30 menit, 30 menit. Mangke menawi sampun dipresentasikake ingkang sampun rampung, ingkang dereng presentasikake minggu ngajeng, minggu ngarepe meneh. Wildan sampun? Ya, jeneng kelompoknya aja lali ditulis. Wildan karo Arya, monggo. Paringi tepuk asor mien, tepuk tangan. Wildan kalian Arya. Nah, saiki tutur ika pantas mantes. Iya, pantes sih. Wis bener wis sae. Nanging kanca-kanca liyane padha karo Wildan, apa ana sing beda? Padha siji bener apa ora? Oh, saiki berarti Bu Septi iki rumangsane Bu Septi ya ana sing ganjel. Padha siji. Nah, ana sing ganjel iki. Ning naskah Carek iki, basa aksara Jawane ana sing rada ganjel. Dadi wulang reh iki ora mung digawe sak wong lho ya. Wulang reh iki sing gawe Pakubono kaping sekawan, kaping 4. Ning sing nyalin kuwi wong akeh. Coba ditingali. Sekar gambuh ing catur iki hasil alih aksarane Bu Septi. Kang Cinatur, aksara Jawane no double. Sing siji aksara Jawa no, sing siji pasangan aksara Jawa no. Ngopo kok kira-kira digawe double? Ene, padahal kan tulisannya Cinatur. Ngopo kok Cinatur? Ono sing ngerti ngopo? Nah, iki mau tulisan sing ajeg kaya ngene mau nek ketemu huruf-huruf sing tulisannya mengalami penekanan, sing ono penekanan ditulis aksara Jawane double, padahal aslinya bener kuwi iso aksara ba terus no, ya toh? Kopo kok n kok loro. Lah berarti kuwi ciri khas penulisan. Jadi penulisnya iki duwe style. Style ngerti toh? Yeah. Nah, duwe cara dhewe, cara nulis, duwe ciri-ciri. Nah, ciri-ciri ini ngene, mesti nulisnya aksaranya didobeli. Ben apa? Ben cetha. Bener. Terus Cinatur, Kang Cinatur. Nah, ngono. Ngono, mudeng ya, berarti saben penulis aksara Jawa kuwi duwe style. Terus ana meneh sing mungkin kleru. Sing kleru apa? Saka kaca 22 mbok tingali padha siji. Tulisannya ana sing kleru ora alih aksarane. Mestine ana lho. Oh iya, bener, pinter. Do awon ditulis ning kene ewon. Berarti ora apa-apa kleru, pancen wong kuwi nek nulis ora mesti bener terus to. Bocah-bocah ya nulis Latin wae mesti ana klerune. Tipe. Nah, saiki bener kandhane Wildan. Zaman saiki nek nulis tipe Bu, salah ketik. Ya. Paringi tepuk asta rumiyin, matur nuwun Mas Wildan kalian Mas Arya. Monggo saged lenggah. Nggih, kelompok kalih salajengipun kelompok sinten niki? Mbak Kiara, monggo.
garapane dicocoke karo nggone kancane jebule ana sing kleru, ana sing padha. Nah, mengke LKPD ini lembar jawab niku dikempalaken wonten ing mejane Bu Septi lumantar ketua kelas nggih. Sampun. Terus saiki awake dhewe bakal jipuk dudutan mengambil kesimpulan saka pasinaon dina iki. Mau wis dicocoke bareng-bareng, berarti padha siji karo nganti padha sak banjure kuwi wis ana jawaban kang bener ning buku paketmu. Ning jebule basa Jawa, aksara Jawa sing ditulis karo wong siji karo sijine beda ya. Mau ana ning buku paket kuwi sumbere saka aksara Jawa sing ditulis karo Pakubuwana kaping 4 Pakubuwana keempat kuwi raja ratu ing ngendi? Kraton Surakarta Hadiningrat. Terus sing mbok depi kuwi sing Ibu Septi bagekake LKPD kuwi aksara Jawa sanes anggitane Pakubuwana kaping 4. Ning salinan saka naskah asline. Dadi kuwi mung salinan. Oh seneng karyane Wildan, umpamane Bu Septi seneng tulisane Wildan. Puisine Wildan, Wildane gawe geguritan. Seneng tak salin. Nah, zaman biyen yo ngono, seneng karyane wong disalin. Nggo apa to? Nggo koleksi. Terus kesimpulannya pasinaon dina iki apa wae mau awake dhewe wis sinau carane maca aksara Jawa. Terus carane nggunakake aksara Jawa, sandangan, pasangan ning naskah carek dalam kehidupan nyata kuwi piye to? Dadi ora mung teori sing mbok sinaoni ning biyen ki ternyata jebule ki ana ditulis ning nggon naskah, ditulis ning kertas dienggo nulis buku harian, Dear Diary nek jaman saiki. Terus saiki nek nyatet lek nyatet ning endi ning? HP. Ya, adik-adik gandeng iki mau wis sinau alih aksara Jawa wis garap proyek. Saiki kesimpulan pasinaon dina iki apa wae? Awake dhewe wis iso apa? Nulis aksara Jawa karo maca aksara Jawa. Wa tawasau bis sabr. Sadaqallahul adzim. Kanggo nggayengke pasinaon dina iki, Bu Septi arep maringi jargon. Jargone sekolahane adewe piye? 4G? Baleni. 4G? We are amazing. Nggih matur nuwun sanget. Mugi-mugi pasinaon dina iki mupangat. Amargi napa, Dek? Yen sinau kuwi kaya dene kupu-kupu. Kupu-kupu ki apa langsung ayu apik ngono to? Ora mesti elek sik uler gilani. Ya toh bar ki pong-pong lagi dadi kupu sing endah sinau ya ngono awake dhewe dina iki jek bodho, sesuk rada iso, sesuke lali ora ngono ya. Sesuk tambah pinter. Terus pinter banget. Nah, ngono kuwi jenenge sinau ki proses ya, Nak. Kabeh kuwi mau proses. Nggih, Bu Septi pungkasi pasinaon dina menika menawi wonten lepatipun Bu Septi nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.